Duh, kok malas menu? Wayate karnaval, kok yo lorong ini iki yo mun. Sopo gantine aku ngene iki? Aku salah pengen dadi maskot. Assalamualaikum, lo arek iki gak tangi mulakno mangre karnaval kok gak ketok. Penggantimu gano ndut tak kei beras 10 kilo aku mari bagi-bagi ku mang. Ya cuma kok wis mulai, wis mari ta. Wis mari ndut ya Allah kabehku padha ngene. Lho paitun ndi? Paitun maskote ndi padha ngono. Ya awak panas kabeh ndut. Ya aku kene Mi, balekno dhuwitku. Lah apa iso balekno dhuwitku? Lah iku lho ya klambine maskotku anjene pase gaya awakmu tok ndut liyane ya gak pas ya mobrot-mobrot ngono ta ndut. Tapi kok sida dadi maskot kok yo balekno ta? Kon kula karan ndut ya tak kandhani. Umume wong lek latihan niku sedina ping pisan ping pindho iku sak jam 2 jam wis mari. Lah kon sedina sampai ping 10 lho saking semangate ndut. Salah rene ku nggawa apa iki beras. Aduh, wae nggo dhuwit, angin iki butuh dhuwit ora butuh beras. Kon gak gelem tak gawone iki wis. Ngoco kene. Oh, jane Salah ngelonku ora nggawa apa-apa. beras sakene gedene iki lho. Kae nggo terang bulan ngono lho. Oh, seterang bulan ya urung buka ya mene saiki sik iyeng-iyeng ngene kok. Ya pokok balekno Mi dhuwitku 500. Ya Allah, Ndut, ngono iku ya kesalahanmu dhewe. Kok iso balekno iku lho. Kon berarti ngene iku ditakdirkan mbek Gusti Allah gak dadi maskot. Wis Aku impianku dadi maskot. Aku tapi nek ngarep dhewe Ndut mang Ndut. Ya wis nek ngono kon tak doakno waras nang sontek kon wedi aku oleh ngene iki usum wong enak-enak loro titik ngono moro-moro kek ngono ya kon pesan-pesan terakhir. Astagfirullahaladzim. Ya kono sepura mbah sumpah aku ngene iki. Tak doakno kon ndang waras. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.